Rapsidhem Paramanam Tanono Sabawahane Walang Myang alise kang kapiyarsa mung swarane abdi kriya gandeng palukong somang kemasan ingkang nambut karti saya amimbui asri seneng panangkilan sang nata alon manah sang bupati Hyang Suksma kang adil luwih payungana negari Ngamarta. Duh Koko Prabu. Nuwun dereng sawetawis dangu sarawuhipun Jeng Koko Prabu Indrawati. Wonten ing negari Ngamarta rayi para ngaturaken pasegan panakrami mawantu-wantu mugi kunjuk sandhaping pepadha Jeng Koko Prabu. Rayi Prabu kadangipun Kakang pun kula tampi prembagenipun Yayi Prabu ing Ngamarta kula kalangaken ing mulaya kula petekaken jer makating Wardaya amemah ana bawa leksana. Boten langkung pudyastutinipun Kakang Ndrawati mugia kunjuk. Inggih. Kula tampi tangan kekalih kula petekaken perna jer amemah daging kahyangan. Kalana inggih kasinggihan ya. Koko Prabu Mandura. Sarawuhipun Jeng Koko Prabu Mandura pun yayi ngaturaken pasegan panakrami. Muga kunjuk Kanjeng Koko Prabu. Welat alah. Ya Yayi. Pun Kakang tampi prembagenipun Yayi Prabu ing Ngamarta ingkang rementah pun Kakang Mandura kula tampi tangan kekalih. Kula kalungaken ing mulaya kula petekaken perna jer makating Wardaya amemah ana bawa leksana Yayi Prabu. Pudyastutinipun Rakanta Mandura kewala mugi ya katur. Inggih Koko Prabu. Sangeting pamundi